Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jeneng aneh. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyana-nyana kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun boten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar boten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong tulung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kaludhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana. Dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titihane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Oh, yen ngono kowe pancen badal dawuhing anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuhing Nalindra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan.
Ya wis men ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Wis ora do ting Clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Lah, duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira ana Indra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggawe enten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso treala sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol-kogol ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wangsulamu ing kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to. Kathokan training nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato. Ora urusan. Lho, iki Bagong apa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernatan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Dadak sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi?
Mburimu wis sapa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbah? Kok omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Kowe ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, ati pine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora dong-dong lho. Awak gemes suwe-suwe. Anggere kok ana omong ciak dhewe. Diciaki diantel. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Mangsane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe. Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ana omong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ha ta? Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asline. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katetean. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu njero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba, aku ya metu jaba. Ben padha. Ora gelem tak bumi angus Karang Kadempel kene. Iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif.
orang sportif. Orang sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoki apa? Aku apa? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase kok. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng nah aku dicundhok manik modar. Durna iki ampuh truk, kok nantang. Aku men ketok gleleng e. Nang ngarepe wong semene akeh iki bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petro. Kongkon ning Amarta Petro. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Lah terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara, sing temandang iki. Wo, lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya genthong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong? Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa ya digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kok. Ora wani. Akhire Durna wis anggeni luwih nom rawani gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukoke kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu kuwi nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undurke ni Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandang. Iya, ngati-ati Kakang Antasena ya. Rasaku bebantu karo Kakang Antasena kek. Ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya.
Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semariyo, monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Simo Semar, aku mung kari manut. Nolo Gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoki ngaradan. Aja nganti ning kesempyoking peperangan. Oh nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Nggih Pak, ngestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun Pak. Kemana Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gending menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora kepruk watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa ta kowe? Mboten, Bapak. Ana niku tresna kali Bapak. Ah ora ditumpake kereta. Pripun dusung? Hus. Duapure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndangdut kok. Nggo kondur ngedaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le aba iki sing mbonang ki ora. Soale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Oh, pemain cadangan. Mun sing mbonang ora iso ngrusak nganu aku iki dapukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing mbonang ki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo. Gong. Nun. Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para Sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing Bali Wiswane wong tuamu ya kuwi Karang Kadempel. Kaya aja jireh ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten ajeng wedi. Bethuna. Tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani, ora usah melu-melu jotosane, Gong. Siap, kula methoke. Wah, gleleng iki aku. Keperanggul mungging ayuda kepapak bawat nyobentar
kewawangnya mungging aloko mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar ketitik iki malang-malang kadhaone ngarep aku ora pangling ki Bagong heeh Patih Sengkuni lho ora basa karo aku sampean tekan iki ajeng napa nggawa para Sata Kurawa nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan riki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakmu tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsu. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat kowe ora sampe melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jatasana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawakke dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan yen pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina. Lho iki ngestaken dawuh. Paman kula atur seminggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang Kadempel tak bumi angus. Silakan. Ning nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kadempel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampya mati dening aku. Pun sekejake nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena kene marganing patimu kowe Antasena.
Rama minggatana rasa melu-melu. Cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Kabake gong tak tusuk. Mangkel aku. Sampeyan candak sirahe? Terus diwalik set. Si Surtayu wis Antasena, Antasena. Blut. Kena dada. Tembus. Tembus apa lagi dekoke? Tumbak tak usung nak nyem. Wah, asik. Bareng wonten tumbak tak dudut. Samploke sirahe Surtayu men iso salto kaya sampean wae lho. Malah kula melu mencelat e. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jan gleleng tenan. Seneng aku. Gemes aku karo sampean. Wonge unclak-uncluk kaya wong petuk. Petuk dasmu kuwi. Temandang ampun ra jaman-jaman. Rampungi, rampungane asip mangkat jalan. Gatotkaca dasar Branyata Siwa Kartowarma. Ayo, endi Semar? Kukupen Siwanaya Antaka. Bedan dadari Gatotkaca. Wah, sumbar kowe. Mati kowe. Wah, sadyadamu mudyar dene aku. Kono. Wae ndek idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora gemes aku. Wae karo Kang Gres muni. Tampile ra jamak-jamak. Kartomarma iso bablas. Ya ngono lho Gareng. Nggih. Rampungi to. Yo. Swatama anak pendhita kami.
Idak sikile. Set. Ana waduh mati aku. Candak sih iso wok banting. Halo. Seneng aku. Iya. Oleh soto mau ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Cuk. Yes. Wok. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo Petro? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon wegah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam kula iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sae. Ayo terus, Den. Samberi ngono ya. Samber kabeh, Den. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara terus. Kowe ngerti perang Indra Garukaca? Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara. Kurawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Contone? Wah. Bela celeng ki. Tor, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkae ra. Arep endi sae? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Petro niku diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang solawatan. Terbang munggah lho, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Madake. Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong. Iki Nalindring Pringgondani, Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kantong bolong. Truk ora kurang ajar, Truk. Truk ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk ora. Kaya bel. Jiji ireng. Aku iku sing jiji senengane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo.
Gong. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Agak sama slep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong ki nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antarane sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petruk ora gareng nggawa ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ha iya. Wis awak. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu yen biyen metu terus. Truk? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ra. Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Ayo, kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Graji ndase wani ra. Atene sigar, berarti ro ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng, apa? Kowe iso mabur? Iso. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong ora sembrono, Gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku hapus-hapus kowe. Aku ora tegel e, gareng. Kene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitoke malah kewalik saiki. Nih, nyo. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok togatake wong modar lho.
Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Tru? Ya. Kowe sak entuk itu obat ijo ora masalah. Ya. Brodol rambute wae ora. Edian kok. Anu golek keris. Oke. Anane Drei, terserah. Tusuk kene wetengku. Mati derek. Edan. Mentol e, Tru. Medan. Piye? Coba nyunyukno wetenge Petro. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora e. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Ya nggo nempuknya. Edan ora apa-apa. Piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ngleleng. Kene mereke meng JT man. Kene to Kang ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke meng 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gah aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles iki lho. Ya. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksa-Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Harap menyerah. Patih Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, 1 tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku.
Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki ndasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya, Tru? Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal padahal. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Aduh, aku anggere krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekanda wis tak mulih Kurawa tak jake bali kabeh.